Sang Panguwasa Segara Panglimbang 5 menit dina Setupon tanggal 31 Januari taun 2026 kapethik saka Injil Markus bab 4 ayat 35 tekan ayat 41. Nadyan makaping-kaping numpak kapal nglangkai segara, nanging aku durung nate menangi dumadine prahara gedhe, saengga ya ora ngrasakake ibu kuwatir lan girise penumpang rikala sawijining prau mobat mabit katimbus prahara. Tontonan YouTube sithik mbiyantu melu ngrasakake sedulur kang kontrang-kantring golek urip rikala prau kang katumpaki katimbus prahara lan kanggo dolanan alun kang gegirisi. Nanging ya tetep kurang nandes lan kurang marem. Santo Markus sing waosan dina iki critakake Gusti Yesus lan para murid kang katimbus prahara gedhe jroning andon layaran nyabrang segara Galilea. Gedhene prahara ndadekake banyu segara kinebur-kebur, molak-malik saengga prau kang katumpaki montang-manting jempalian gegirisi. Menangi kahanan kaya mengkono mau, para murid kang saperangan juru misaya mina iku kontrang-kantringan banget kuwatir. Kahanan iki mratandani menawa tumimbusi angin gedhe iki pancen ora bain-bain. Para murid agi-agi marak ing ngarep dalem Gusti sarta matur, "Bapak Guru, ketiwasan kenging menapa panjenengan boten perduli mring kawontenan kawula sami?" Karo wungu Gusti Yesus nggusah prahara mau. "Hus, menengo, antengo." Prahara mendho. Segara bali banget ing tidhem lan anteng. Gusti Yesus banjur ngendika, "Gineo kowe padha wedi, gineo kowe ora padha percaya." Andon lakune Gusti Yesus lan para murid nitih prau ing segara Galilea lan katempuh prahara nggambarake urip lan lakune pasaman suci kang ora luput karo anane prahara utawa prakara. Kaya cakra manggilingan, kaya mengkono mau kahanani. Rikala urip lagi ana dhuwur, mesti pasamuan ya anteng lan kepenak. Ananging rikala urip ana ngisor, mesti ya kebak tantangan lan godha. Pasaman suci sing mapan ing masyarakat panatik luwih akeh praharane tinimbang kang manggon ing masyarakat kang pluralis. Prahara teka bisa saka njaban pasamuan ananging asring uga teka saka njeron pepantan. Prahara saka njaban pepantan umpamane krisis ekonomi kang ndadekake warga kena PHK, seret anggone golek pangupa jiwa lan sak piturute. Isi prahara saka njaban pepantan umpamane pengaruh kemajuan zaman kang ndadekake uang materialistis urip mubra-mubru tanpa eling mepete sumber dananing brayat. Dene prahara saka njeron pepantan umpamane wae anane korupsi kang katindakake dening salah siji utawa sawetara warga. Utawa prakara bentrake warga marga beda panemu. Ing kahanan kaya mengkene iki, prayoga para pendherek dalam Gusti gage eling menawa dheweke ora ijin. Ana Gusti Yesus kang rawuh nanging merga kesibukan lan liya-liyane kalalekake. Prayoga gage marak Gusti sarta nyuwun iguh lan pitulungan dalem. Gage marak Gusti kanggo eling piwulang dalem lan nindakake meneh piwulang dalem kakiwakake. Kaya dene praune para murid selamat marga banyu kang bali menep, semono uga karo pepantan pendherek dalem Gusti, mbuh arupa brayat, mbuh arupa pasamuan dalem. Pros tresna pelem kinasih bareng Gusti ora ana kang perlu dikuwatirake. Bareng Gusti sakeh perkara mesti katemokake solusi. Mula aja pisan-pisan ninggalake Gusti ing kahanan apa wae kalebu ing prahara kang gedhe. Sebab sapa kang duh setya bakal nampa ganjarane ing titi mangsane tembe.
Suawi sami munjuk, kunjung asma dalam yang Rama yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus namung patuko piandel lan pangandel kawula. Amin. Kunjung asma dalam yang Rama yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.